Senggana kula wonten dawuh. Aku ora duwe ngelmu ingkang migunani tumraping uripmu. Ngelmuku ming ngelmu cethek. Ngelmuku ming ngelmu apa anane tegese ngelmune wong gunung, pendhita saka gunung. Apa to sebabe kok nganti akeh cantrik sing padha suwita iki janjane ming kepengin do ngerteni piye to caraku nggo iso gawe kertas iso dadi dhuwit. Kuwi jane ming do tak apusi. Ning gandeng kabeh do suwita karo aku ya tak tampa. Lah saiki aku tak takon karo kowe, jane lek mung sik tok golek iki apa to, Man? Nek ngelmu kasatriyan, ngelmu aji jaya kawijayan to sing balung leting kulit, aku cetha ora duwe. Ngelmu babakan kawruh werda, aku mesti ya ming sithik ling ngerteni ngelmu kawruh werda. Lan tiping panggraita, kecraping cipta, aku ya kurang. Monggo kowe wis dadi pendhita pirang puluh taun. Lah saya aku tak takon karo kowe sing tok golek iki apa? Nyuwun pangapunten mremban. Lebet lan cetheke ngelmu satunggiling brahmana menika mboten katandha wonten pundi lenggahipun brahmana menika kala wau. Nadyan paduka menika lenggah wonten ing Paredèn. Panjenengan menika lenggah wonten ing padusunan, kula nuwun sewu. Netepi dhateng tetembunganipun para sepuh ing sami nyebataken wonten tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira.